Adalah ayo. Ayo nono iki nalindra saka ujung kripik papu kembung tanpa sirah. Opo kang wani-wani maten anakku Nilotaksaka. Ora minggat ojo takon dosa. Tibyani gelap sayuta. Aku ora ngerti iki. Prabu Gembung tanpa sirah nalindra saka ujung kripik. Anakku Raden Nilotaksaka tekaning pati golek anakku wadon Dewi Nilawati kuwi ana ngendi yo, Nduk? Jam 5.